Bismillahirrahmanirrahim. La yang mati meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina. Bener dong kayak mau, mau kayak mau. Enggak dong kayak mau. Mati. Wali, wes. Bismillah, lo kok anu meh? Bismillahirrahmanirrahim. Kayak cuma pet-pet terus, natap itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala an-nazimu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa asrarihi fin darain amin. Alhamdulillahi ala dawami thumma salatuhu ma'assalami. Alhamdu utawi sakabiane puji iku lillahi tetap kagungane Gusti Allah Ta'ala ala dawami ingatase langgeng. Thumma sholatuhu mongko kari-kari utawi rahmat ta'zimi Allah Ta'ala ma'assalami sertane salam ala imamir rusli wal ala imamir rusli wal ala imamir rusli wal anbiya'i Muhammadin wal ali wal abna'i. Ala imamir rusli wal anbiya'i. Kau nak ngomong tu baca wal anbiya'i. Ala imamir rusli wal anbiya'i. Ala imamir rusli wal anbiya'i. Ini sana biar jom. Walam biar. Wa ambiya. Ah. Ala imamir rusli. Walam biya'i. Nak macam itu. Ala imamir rusli wal. Walam. Ala imamir rusli. Walam biya'i. Muhammadin wal ali wal abna'i. Suara enak ya suara ini loh. Suara enak plus. Anu cek walik, gurine walik. Anu ini tak apa sing si tak cabut is. Halo. Allah ya kari. Suma sholatuhu. Kepadaran gede. Sampai-sampai. Upet kak ngapet dulu. Sama garaya. Thumma sholatuhu mongko kari-kari utawi sholawati Allah ma'assalami iku ala imamir rusli iku ingatasi imami piro-piro utusan wal anbiya ilan piro-piro nabi. Muhammadin rupani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal ali lan kaula kurkani kanjeng Nabi wal abnai lan biro-biro abna putra-putrone kanjeng Nabi sedaya masuk keluarga putrone putri-putri de masuk kabeh teng keluargane. Wa ba'da ham dia fahaka sahi. Begitu berarti wa ba'da ham dia fahaka sahi
manzumatan tufidu fi nikahi. Alhamdulillahi ala dawami, thumma salatuhu ma'assalami, ala imamir rusli walam bi ala imamir rusli wal ambiyai koraina. Nah, ngeten, nah itu aja. Ala imamir rusli wal ambiyai, ala imamir rusli wal ambiyai Muhammadin wal ali wal abnai. Wa ba'da hamdi, tiba tadi, wa ba'da hamdi ya fahaka sahi, lan ing dalem sause ule muji ingsun, fahaka mongko ngalapo sapa sira sahi he kanca ingsun, he kanca kanca ingsun, manzumatan ing nazoman perkara siti nazomno tufidu kama edai apa manzumah fin nikahi ing dalem nikah. Jadi niki nazoman rangaken masalah nikah. Nggih. Sing aran mu'alim terus disyarahi kalian Syekh Muhammad At-Tihami naminipun Qurratul Uyun. Sing aran di wong alim kabeh dadi wong alim niku jelasaken masalah boten cuman halal haram tapi sedoyo pernikahan ada biaya apa nggih, masalah-masalah hukum zaujen ada biaya waliman ada biaya dukhul ada biaya niki dipun terangaken kabeh. Mulane ngaji kaya ngene iki ora kok niate piye-piye tapi kersane nanti adab-adab ini sampeyan cekeli lan sampeyan lakoni. Lah nek wis adab-adab dilakoni niku insyaallah nanti keturunane sae begitu. Jadi ora kopi no mboten. Jadi ngaji tujuane ben roh adab-adab fadilah ini kak. Toto kromo ini nak waliman piye, kena enggak waliman campur lanang itu. Nggih, dikuade ditelok wong akeh kena ta ora. Niku mungkin insyaallah badhe dipun terangaken. Ada campur lanang wedok lan niku. Lan niku amalno kabeh. Dengan arti kalau enggak boleh aja dilakoni begitu maksudku. Ora kok kaya sing diomongno seringe wong. Aduh. Sak umur sepisan wae. Lah itu rata-rata wong wedok kan begitu. Sak umur sepisan. Nak ngerti nak buat bareng bisa usah jadi begitu tapi memang ya opo deh. Sing berat buat kok masalah ini pengadatan menghindari sulit itu bukan. Tapi karena kadang-kadang dari keluarga begitu repoti itu. Besok insya Allah kita bahas. Al-qawlu fi maja'a fil bina'i muhadzabul ma'na 'alal wila'i. Al-qawlu utawi pengendikan nggih fima ing dalem perkara ja'a kang teko apa ma fil bina'i ing dalem bina. Enaknya ngeten, enaknya calling jadi khobari mubtada' mahdhuf. Jadi ngeten, utawi iki iku pengendikan. Jadi ini nerangno masalah bina. Fima ing dalem perkara ja'a kang teka apa ma. Jadi utawi iki iku kaul fima ja'a fil bina'i ing dalem bina. Bina niku yang dimaksud bojo lanang nalikane pertama mlebu teng bojo wedok. Mangkene sekedhap malih. Sifate qaul muhadzabul makna kang dibersihaken maknane alal wilai ing atase wila ing atase nuli-nuli. Dadi lak ngeten nah.
Wong berziakat itu kan biasanya terus ditemokno itu zaujah atau zaud mlebu teng kamar ketemu sing wedo. Lah niki sing sae niki apa? Bengi apa rino apa ya apa begitu. Niku jenenge bina. Bina niku masuke mboten kok kumpule. Dadi masuk ketemu pertama itu lho. Nggih. Ora kok bina iki bangun omah. Paham nggih? Lah niki sing apik rino napa bengi? Nggih jawabane. Fal amru bil bina'i laylan qad warad fi sa'iri syuhuri haqqan yuqtasad. Fal amru mongko utai perintah bil bina'i kalawan bina, yakni melebuni zaud atau zauja. Laylan ing dalem bengi iku qad warada. Teman-teman tumeka apa al amr? Terus visa iri syuhuri hakon yuktasan. Mana ni pun wonten keterangan engkang perintahaken nak bina ni ke kan malam mawon. Jadi ketemunya temu lebu di sauting sauca ini bengi mawon. Wonten perintah kau yang wonten. Zufu ara isakum laylan wa atimu duhan. Wonten. Saat ni kira rapat ya umum bahasa pengantenan bengi ke. Biasanya jam 10, jam rolas, niku mesti temok no, mpun saya ngapi itu nanti kita bengi. Jadi al-amru bil bina laylan kod waro. Nah terus ting wulan nopo saya ngapi. Saya ngapi ting wulan nopo. Jawabannya pun fisa iri syuhuri hakon yuk tasot. Ing dalem sekabiani piro-piro wulan hakon kelawan hak yuk taso duti sejo opo bina. Artinya terserah bulani. Nggih, bulan nopo kemawon kenek, enggak masalah. Sampeyan kepingin sak mangke kawin, monggo nggih. Enggak usah nunggu-nunggu di saat mati sampeyan. Nggih, Bun, jadi masalah bulan itu terserah. Tapi aku heran karo wong Jawa. Wong Jawa gak gelem wulan apa? Suro. Suro gak gelem, Syawal setengah gelem setengah gak. Padahal Sayyidah Aisyah niki digarokan dening Nabi teng wulan Syawal, bahkan dingendikano kali ulama sunnah akad diadakan wulan Syawal. Jadi Sayyidah Aisyah tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Syawal wa bana bi fi Syawal. Kanjeng Nabi nggarwa aku iki nek wulan Syawal terus aku didukul ya wulan Syawal. Lah kok sakniki wong-wong do repot kabeh. Oh iki wulan iki gak apik, wulan iki gak apik. Cara kula wis kabeh kene insyaallah bi iznillah. Mungkin cuma waktu niki aturan kedi sekedar mari niki. Jadi orang aturan dinopo gitu. Allah sing susah ni nak ditakoki wong, dijalui bulan nopo, dino nopo payu. Allah ni, iki narah tak jawab wonge kecewa. Ya, dijawab wong cara aku wis kabeh apik, kena kabeh. Ya wis, jawab kalau nggak betul ngomong apa nggih mon rebu mawon upamane ya satu mawon ngoten. Tapi cara kula ngene iku mon saya sedoyo kecuali teng dina-dina niki. Sing niki kita baca iki. Nah niki. Wada minal ayami yaumal arbi'a in kana akhiru syuhuri fasma'a. Wadak lan ninggalo sapa sira minal ayami saking pira-pira dina. Nggih, saking pira-pira dina. Yaumul arbi'a ing dina Rebo. Aja akad dina Rebo. Bojomu engko nak bar diakad, ya upamane nggih, kan terus mlebu ketemu awakmu. Lah niki jenenge bina.
Nggih, iki aja dina Rebo. Lah ning golek nanti dina sak liyane dina Rebo. Tapi Rebo sing mboten pareng niki ingkang alamun ana yaumul arbi'a iku akhirus syuhuri, akhire pira-pira wulan. Fasma'a mongko becik krungu sapa sira. Lah ini. Jadi dina Rebo akhir bulan. Dahire akhir bulan apa kemawon? Akhir bulan Sofar, akhir bulan nopo? Niki mboten sae. Tapi upama dilaksanakan cara hukum yo ora haram. Tapi niki nak sakit dipun apakno? Ditinggal. Eling-eling niki engko nang bulan Rebo. Saya wis kadung nentokno tanggal kok dina Rebo akhir kok dirubah nggih. Niki pun. Oke, kapan iki besok Rebo terakhir iki Syawal? Dirubah ya. Kadzaka. Terus-terus ya. Hah? Ngeten. Ampun. Kira maju. Kemajuan. Kadzaka ab. Kadzaka abun. Kadzaka ab. Cep yekya fatak piye iki kadzaka ab jabin yajin yaj masyaallah angel teman iki rumus rumus ndo jadi kadzaka ab jab yaj ya fata oh ngeten kadzaka abu jabu yaju ya fata begitu kasatan wing kadzaka abu jabu yaju ya fata yau aku kad kahun fa yawa akin kadzaka hin faqad ata kadzaka abu jabu yaju ya fata yawa akin kadakahin fagot ata yarana erobi wong iki rumus mawon waca abu api terserah kadaka iku koyo mengkono dina Rebo abu utawi ab alif hamzah abajadun hamzah 1 ba 2 1 karo 2 3 berarti maknane nak teng tanggal 3 nggih ojo begitu. Jadi ojo teng bulan apa nih? Teng tanggal 3. Niku jenenge ab niku tanggal 3. Kadzaka abu jabu ya ju ya fata ya wa akun kene kadzaka hun faqad ata ngoten bu. Jabulan jab jab itu jim a ba ja berarti telu jime ba pira nduk a ba kali telu tambah kali 5 berarti ojo tanggal 5. Nggih, ojo tanggal pinten? 5. Siap terus napa? Yaj. Yaj niki yae 10. Jime 3. Berarti ojo tanggal 3. 13. Nggih, ya fata. Yawa. Yawa ya 10 wawu 6. A bajadun ha wa. Berarti 16. Ojo tanggal pinten? 16. Yawa itu 16. Nggih. Akin nggih, 1 kin kaf 20. Kan ngene. Aba jadun hawa zun hato ya. Terus 10 kan? Kun berarti 20. Mulai dari itu tambahin 10 10. Berarti yawa 10 kali pinten? Pinten ya astagfirullah. Akin berarti pinten? 21. Tanggal 21 jangan. Tanggal 21 jangan. Terus kat yawa akin kadakahin atau yawa akun kadakahun fakot ata kat niki 20. Kafe kan 20 ya. Jali pinten? A ba ja dun. Berarti tanggal 24 jangan.
kahun atau kahin terasa sampean kafinan 20 hak niku pinten nduk li a ba ja dun ha gak apa lo sampean la 5 berarti 20 kali 5 pinten 25 fakot ata mongko teman-teman teko opo larangan ting dinten Rebu lan sak teruse begitu. Jadi nak ngoten sing ora apik digawe akad atau digawe bina ya zaut mlebu nak zaujae wonten pinten iki 8 1 dina Rebu terakhir pokoke dina Rebu terakhir mbuh wulan sofar mbuh ora. Nomor loro tanggal 3 nomor 3 tanggal 5 nomor 4 tanggal 13 nomor 5 tanggal 6 nomor 6 tanggal 21 terus tanggal 24 25 8 iki aja digawe akad nikah aja digawe lelungan aja gawe ngeduk sumur aja gawe tandur nah eling-eling sampean kan anak wong tani rata-rata ya engko butuh tandur kan jadi bapak engko tulis iki aja niki pak oke kata Imam Ibnu Hajar pun nazamno niki subhanallah ya nggih okay. Nah, terus lak entek iki kalong 8 nggih telas engko golek liyane iki subhanallah kula kawin niku opo kok lali aku ya. Bulan Maulid, bulan Maulid nak ora salah niku dinten Kamis. Tanggale lali. Wis ambek anak ayah pe lali. Ya ambek mboke gak lali. Wala wali Allah taala. Terus napa niki? Bon, wafadilan. Nah, nak ke kepengin terus sing utama ya apa? Iki. Salon alam ae wis. Wafadilan nahurrata syahri faqad fudila fil ayami kul yaumul ahad. Ajib ini. Wafadilan nalan becik ngutamak no teman siro hurrata syahri engkawitani wulan. Jadi saya api ya kawin atau ketemu bojo ini tinggini awal bulan. Faqad fudila mongko teman-teman nggih, teman-teman apa iku jengene atau maknane bina itu dukhul wau. Alqal tu wali dukhul zaud bi zaujati. Dukhule napa? Zaud teng zau cai. Nggih. Subhanallah. Kala napa iku jengene faqat fuddila monggo teman-teman diutamakaken. Fil ayami ing dalem pira-pira dina kul ngucapo siro opo yaumul ahad dino ahad sing apik teng awal bulan dinten apa niki dinten ahad oh begitu ya jadi nak sampeyan kok kawin golek o akate dinten apa niki jarene ahad teng awal bulan tapi kan jenenge apik untuk Sayyidah Aisyah niku dinten Jumat bulan Syawal wonten keterangan albina fi awali syahr pertama ni lho bojo kumpul kali zauja atau kawin terus dikumpuli tek awal bulan itu lebih afdal daripada tek akhir. Ana apa masalahe? Terus nek tek awal bulan itu anak gari cerdas. Ngoten. Terus nek nandur barang apa-apa jarene awal bulan kok wowoane luwih akeh. Sile ngoten terus. Wallah alam. Lengi-lengi. Jadi dinten ahad, mereka ini Gusti Allah ndamel donya mulai ini dinten ahad. Wallahu a'lam. Kala napa iku jengene ha'a. Dinten apa nduk? Iki dinten ahad. Terus nak wis bar kawin, bar niki wis bar dibina, nggih. Dukhul bon gawe walimah bon. Wal yuliman sahi walau bisyati kama ada naklan anir ruwati wal yuliman lan becik gawe walimah temen sopo iku wong sahi he konco lo wal tuliman apa yuliman? Yuliman ya, no, saya, ya.
ana sahih niku zahire khitab ayya sahibi. Kalau khitab zahire tu begitu. Lan becik gawe wali mau temen sapa sira. Wallah alam nggih zahire ono sae boten wonten iki tok. Lan becik gawe wali mau temen sira sahi. Dadi zahire petak. Sahihu kanca ingsun walau bisyatin senajan iku kelawan wedhu siji. Kama kaya perkara atakan teko apa ma naklan hale dinukil anirwati saking pira-pira rawi wong sing riwayat hadis niku. Jadi sunat nang waliman sama nakat kawin terus mun dituhul iki sunate napa badan tuhul kaya walima waliman. Lah waliman iki mboten kudu mewah, nggih. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika garwa Sayyidah Sofia pokoknya Mbak Dini Sa'ih begitu pun garwane nggih Sofia binti Huyai ngeniku walimane nganggi hais. Hais itu makanan yang dibuat dari samin, tamer, akit. Samin, kurma, roti kering niku tok. Mboten nganggi daging, mboten nganggi niki. Wonten meneh Kanjeng Nabi garwa walimane ngangge dua mut minas syair. Sithik lho. Jadi mboten ngoyo-ngoyo begitu mboten sakanane. Ane kula sering matur, walimane itu kan sakit hasil dengan istilah to'am apapun sederhana sekali sakit. Mboten kedah piye. Ngeten lho maksud kula, aja takalu. Jangan memaksakan diri kue duwe rezeki cukupi mampu ente ngundang wong selawe ya wis wong selawe iku gak mampu mampu ngundang wong 10 ya wong 10 mampune kowe idaran lontong tahu ya wis lontong tahu suka ana kopi mbek banyu putih mbon ora kudu gini ana kotakane ana berkatane ana iki ya nak duwe lan ora duwe wis apa meneh nampak ngoyo-ngoyo ngundang konco padahal orang duwe apa-apa jangan nggih gak boleh begitu akhirnya kok hukum sunat walimah iki dadi-dadi saiso gak oleh mergane utang utange nok bang kok bar waliman mikir nyaur gak ono akhirnya bulan madu bulan utang mulane saestu kowe ngundang gurumu gak wajib gak wajib. Sayyidina Abdurrahman bin Auf garwa gak matur Kanjeng Nabi. Sayyidina Jabir garwa gak matur Kanjeng Nabi ketemu ketok raine kok ana koyo bekas minyak e wong wedok kawin to kowe nggih jarene Kanjeng apa Sayyidina Jabir prawan apa rondo jalan jawabane apa rondo. Jari Kanjeng Nabi, wong Kanjeng Nabi perso Sayyidina Jabir se Joko. Halla bikron tula ibu hawa tula ibu. Yumbok yo kawin perawan. Isembok gawe jak tula tulanan. Jari Kanjeng Nabi nopo. Jari Sayyidina Jabir nopo. Kulo ditinggal kali abah kulo. Abah kulo ninggal dulur weto-weto. Pitu. Lah mungkin nak kula kawin perawan nak nambahi rumah tang. Jadi golek rondo tujuane ben iso ngru mati. Ngoten masyaallah. Iki jenenge kawin bukan untuk pribadi, untuk kemaslahatan keluarga. Lah nak ketoke sing maslahat kanggo awakmu iki duduk ya ora apa-apa. Penting nopo Mas? Lah ate ya apa lah ngoten. Ngoten. Masyaallah dadi Kanjeng Nabi terus diam mboten napa-napa mboten dawuh. Al aslu memang begitu seksae pikir. Tapi kalau memang maslahate rondo ana alasan Kanjeng Nabi nggih mboten masalahkan. Mboten mempermasalahkan. Ya ngoten deloken. Hadis iki nanti terangno dawuh. Kanjeng Nabi itu masyaallah. Deloken. Dawuh kok ora perawan. Halab bikran tula ibu hawa tula ibu. Sambok jawab main, mainan. Nah, nah cara pikiran sekilas kan begini. Nah rondo justru lebih pengalaman kan begitu. Tapi kok jari Kanjeng Nabi enggak begitu. Gimana mau betul?
Oh, jaran wis ahli nyupir sitoke belum kan? Halatulah ibu wa tulah ibu. Subhanallah. Kalau dipikir-pikir benar ya. Jajalan upamane bomodak yo kaya aku. Meniki lho sing anak kok kawin menentuk rondo-rondo ni krono ditinggal mati. Pareng lagi ketemu salaman no. Pojokan napa kamar wis nangis. Mergane eling bojo piye. Kaya apa mawon cinta pertama pasti mun mboten saged di. Jadi akhirnya kan nggih. Akhirnya nggih napa? Ngelamun tok gak sedo mula abah begitu. Itu nak napa ron? Rondo. Terus kan awes iki rondo ditolak. Lah kan kadang-kadang wong ditolak itu saya seneng. Tapi sing gak arep sing lanang kadang-kadang sing gak arep mertu. Lah padha tetep isih mikir mawon. Akhire pun mboten wonten dama mulmula abah. Ditemek sing lanang nangis lho napa eling bojoku lho piye. Ngoten. Lho kan bojomu biyen isih apik. Isih apik aku sing gandeng aku apa maneh. Lho tapi niku kan cinta ber. Ngoten niku pun. Jadi akhirnya ruwet, enggak ada mula apa, enggak ada niki. Mulane Kanjeng Nabi nganjur nak kawin karena apa? Terus malah nak rondo, kadang banding-banding no. Boh, kok hebat sembien kalau saya saiki. Nah, ini sing susah. Tapi nak perawan, dikira sing niku sing paling hebat lho. Mboten mergane gong tau roh liyane. Subhanallah. Jadi Kanjeng Nabi itu Masya Allah pengalaman segalanya tahu begitu. Mulane ulama-ulama nggih paham mboten niku cuman kadang kendel mboten enak ya. Nah niki ditulis kados ngeten-ngeten niki. Pun. Kala dipundi wae. Kengen waliman walaupun nggih wedhus setunggal nggih. Niki ora kok berarti nuduhaken artine waliman paling tidak nggih wedhus mboten. Itu wong arep biyen ngangge wali mangangge wedhus itu sithik mergane wedhuse kadhas. Pokoke intine enggak harus rupa daging atau niki. Lan kula sanjangi jenengan nyuwun sewu secara umum enggak niat apa-apa. Enggak usah takal memaksakan diri. Nggih. Cukupe tanggane wong lima penting ketok. Pernikahan itu kan kan diken iklan. Aklinu nggih istilahnya. Ben roh kabeh. Mergi nek kok nak disamar-samarno, itu nanti fit. Nah, mulane nak istilahe nak ngantenan pertama itu rame awale tapi terusnya kan mboten rame. Biasanya nak sing ora rame awale engko bare rame. Paham mbok ora awakmu? Nah, kita kawin terang-terangan tonggo diundang kabeh, gak ono rame setelah itu. Kawin kedua nyingit-nyingit, ya, ora rame. Ayo, awas nak kondangan. Bantingi kabeh gitu. Mulane aduk mendingan awal rame. Mungkin sakwise ora rame wong anten bojo awal. Bojo kedua nyingit-nyingit, engko akhire pun rame. Kondangan dibantingi kabeh gak sumbut. Ala wal ya citane kepengin terang-terangan diusir. Allahu akbar, bismillah. Bon. Lah saiki dalam waliman iku piye? Lah niki diterangno niki sing paling penting-penting niki. Wal yajtanib masya'a fil wala'imi sahiminal munkari wal jara'imi. Nah, niki nek ora ngaji ente ora ono sing nasehati, tapi nek wis ngaji niki terus sampean. Karek engko pikiran mbok lakoni apa enggak kemungkaran niki? Kepengen anakmu apik apa enggak? Lah niki juga rungokno. Waliya jitanib lan becik ngedoi sapa wae mau lho waliyuliman kau kula mboten wonten ngrobah lho nggih nak waliyuliman ya ya berarti tetep lan becik waliman sapa wong ya mau lho waliyuliman aja dirobah kula mboten godan nuskha ngoten tapi nak terus waliya jitanib ya ya kabeh ngoten ya wis tetep no ya wae lan becik gawe waliman sapa wong sahihi kanca ingsun aneh tapi waliya jitanib lan becik ngedoi sapa wong ma ing perkara sya'a
kang sumebyar apa ma fil walaimi ing dalem pira-pira walimah sohi niku he kanca ingsun bukan soha nah soha lan jerit sohi he kanca ingsun minal mungkar nyatane perkara sing mungkar wal jaraimi lan pira-pira dosa. Jadi kemungkaran-kemungkaran teng walimah niku tinggalan kabeh. Jari ayo niku zambun niku jenenge jarimah. Kajam'ihir rijala wan nisaa muharramun syar'an wa tab'an jaa. Contohnya apa? Kemungkaran yang ada di dalam walimahan contohnya kajam'ihi. Kaya uli ngumpulno iku wong sing gawe walimah arrijala ing pira-pira wong lanang wan nisa alam pira-pira wong wadon hukume apa muharramun utawi aljam'u iku diharamno syar'an wa tab'an ja'a teko apa tahrim syar'an ing dalam syara' wa tab'an lan ing dalam kuatekane dadi ngeten nggih. Wong jengene membina rumah tangga, bentuk rumah tangga pertama gawe nggih, gawe keluarga pertama kedai sing ati-ati. Aja sampe ting kawitan dicampur-campuri kalih kemaksiatan. Mulane awakmu nak gawe waliman, aja sampe lanang wedok campur. Jadi apa? Misale niki wong lanang mriki wong wedok dipisah nggih kalih keber sing dhuwur sekirane sing lanang gak iso ningali sing wedok. Lah ya apa saniki impun usume lanang wedok campur kersine do ketok mangane yo bareng. Dan niku teng pundi-pundi? Teng pundi-pundi mboten tiyang fulan atau ilan atau sapa ora saya terbakar. Wape kadang lelaki di depan, perempuan di belakang, gak ono satir ya. Campur. Niki hukume piye ngene dijawab? Aku tinggal maca lho ya. Iki hukume haram. Mboten saestu. Nah jenengan pun ngertos kaya ngeten iki aja diterjang. Aja golek wah si fulan. Sama ini anut ulama apa anut si fulan. Nak teng kitab yo ngeten iki kabeh. Delok teng Isadurofik teng masalah ikhtilat bainar rijal wan nisa. Delok meneh teng Ihya teng kene Kitabul Amri bil Ma'ruf wan Nahi anil Mungkar. Jadi campur lanang wedok dalam acara walimah, walimah ngantenan atau lintune niki hukumipun haram. Wong wedok pas ngantenan dipajang nok wadhe didelok lanang wedok juga hukumnya haram. Pemeneh ketok raine, kadang-kadang ya kudungan, kadang-kadang boten ya. Walah, bareng. Kadang-kadang kudungan, kadang-kadang boten ketok. Sing delok lanang wedok. Sing wedok delok ya nganten lanang, ya nganten wedok. Oh, gateng kulo mesti lah ngono. Sing wong wedok-wedok ya delok teng nganten lanang, masyaallah gandenge. Sing jare wong lanang, waduh, wayu men. Lho ngono. Kata elek lah didelok gak kenek lho. Aja kok wis contone sing haram sing ayu tok mboten satu. Ya Allah, kadang nggih. Campur lanang wedok dikuwade didelok lanang wedok hadza muharramun syar'an. Saya nambahi haram meneh. Ya. Nggo dalam acara itu mangan bareng lanang wedok. Saiki lagi usum nang mboten. Mangan bareng prasmanan tunggal siji. Lucu meneh, mangane gak duwe adep. Modele gak linggih. Ambekan ngadep. Apa jenenge bahasane sekarang? Iya, ngadeg tapi gak ono linggihan nih, ambekan ngadeg mulak-muluk. Ha, iku apa sing ngene? Standing. Lah.
Begitu. Ada nulayani tek ada bemangan, campur lanang wedok gak garu-garuan. Begitu ada haram. Gih mboten. Nyuwun sewu lho nggih kula cuman maca mawon. Nggih. Dawuhipun Abu ya Sayyid Muhammad rahimahullahu taala wa nafa'ana bi teng kitab Adabul Islam fi Nidhamil Usrah termasuk min aqbahil munkarat luweh elek-elek perkara sing mungkar yaitu campure keluarga dari putra dan putri untuk mengambil foto. Iki foto apa meneh zaman-zaman HP jabean Android nggowo kabeh cetet dan diumumkan misale keluarga Al-Mukarram sapa dipun aturi foto foto karo nganten ya iki si nganten lanang iki nganten wedok engko iki sing diundang foto mau stay nok kene. Ikin nah. Kadang-kadang, joko-joko jejeran karo nganten wedok. Iya, iki akhirnya digundul kabeh. Ngeten iki apa lawa barak-barak kabeh. Ngeten sing wedok-wedok kok jejeran karo lanang nganten lanang. Ala cari Abu ya, ala min abahil mungkarat. Mboten bareng. Ya Allah, dadi wis ora usah njenengan kok nang ngantenan. Monggo dipun aturi bunyai sapa begitu nggih upamane aku gak ngerti jeneng mumbo bunyai Siti bunyai Nuraniyah misalnya begitu bunyai Rodia bunyai sapa masyaallah ya Karim Kyai sapa misalnya Zaid Kyai Bakar Kyai Umar Allah ya Karim hadhihi muskilah wa hadhihi musibah niku mboten parah nggih ngambil foto. Lepi kreketo. Malah kadang-kadang wong iku untuk calon ketika ngantenan iki. Kayane mlebu-mlebu foto-foto mek matane ndelok sapa-sapa. Nah, jelas e piye? Kumpul lanang wedok dalam acara waliman hukume haram. Mungkin jenengan tangklet. Loh, itu kalau dalam waliman. Kalau dalam kelas ya apa? Nah, mungkin begitu. Ini namanya pun perkembangan dalam masalah atau pertanyaan. Kalau mboten badhe jawab, Habib Salim Asy-Syafi'i rawuh dipun tangkleti. Bib sakniki kok kathah sekolah-sekolahan ingkang campur lanang wedok. Napa wonten pendapat sing ngengaken napa ya napa? Kenging napa mboten? Dawuh Habib, ya. Kena kenging dengan syarat zakare dipotong kabeh. Dengan syarat zakare dirapano potong kabeh nomor loro aman saking fitnah. Syaratnya loro zakare dipun potong kabeh maksudnya Habib ngeten iki berarti mboten ke itu kan kena digantung nak syarat sing mustahil kan mau sampai sekolah lan dipotongi kabeh dadi apa lah niki mboten pareng terus apa dawuh Habib niki dawuh lah yo wong bocah lagi umur 17-18 iku sing wedok lagi seneng-senenge cah lanang sing cah lanang lagi seneng-senenge bocah wedok lagi mambu menyake cah wedok wis kum ngoten mesti kum yo berdiri niku dawuhipun sinten Habib lho ngono gak mbok kenekno yo apa haram gak boleh begitu nah niki ngeten-ngeten iki lho sing jenengan cekeli. Saat ini pun ngaji, jadi ngaji ini orang kok ngaji tujuan piye-piye. Ini itu nih, hukum-hukum itu nih. Ben awak mengerti, ben gak takaluf ketika buat walimah. Nang gawe acara gitu sing primpen lanang-lanang, wedok weh. Tuh, sing berukut. Terus meneh kula tambahi. Wong wedok niku kebiasaan teng Jawa nggih, napa teng pundi mawon wallahualam. Nang duke ni acara kados waliman, biasane mewacak. Muacak wis lambine abang kudunge abang kok sandale abang tase abang nah kuning-kuning kabeh seragam gelangan wedaan livenan wis
kadang-kadang nampak ngeluai artis ya. Lho ngeten iki, medal wong wedok medal dalam keadaan macak. Nggih, nganggo minyak wangi sembarang kalir ini enggak boleh. Wong wedok macak iku monggo tapi nak teng griya. Macak e krana bojo. Sampeyan angen-angen ta pikiran sing dawa. Awakmu macak, Masya Allah kelambi anyar, macak wayu. Tapi untuk metu, iki krono sapa aku takok. Ning omah muasak ngendiyut, ngoceki kacang, oseng-oseng kangkung. Bareng ngoten gak adus. Njejeri wong lanang, keleke kowe koyo terasi. Kok ngoten iki? Ya apa kowe ngoten? Pantes ta. Nek ape muacak, wah piye apa? Nekani kan muacake Masya Allah. Nah, apa ngewari bapak, ambune sangseng-sangseng. Ngeten iki kuali. Awak mungko awas. Jadi nak awar bojomu sing resi. Jangan sampai. Nge. Bojomu ini pernah mambu bau yang gak enak dari sampean. Gitu. Jadi kapan apa nak kamar, aku tuangi kabe. Kona gitu, guys turu, bojomu tekon yang cepet-cepetan sikatan dan gak jadi. Orang kok karo ngiler-ngiler. Bujum kena pipimu langsung ngukok. Kena sahai. Paham gak? Jadi buatan bareng loh ya. Ini ku metu, ngacak, ngwedok buatan bareng. Saya itu. Sama nak terus-terusan ngotan bahaya. Sama buatan kenek loh istidlal. Wih ku fulan-fulan. Gak boleh begitu itu. Saya ndelok teng Risalatul Muawanah. Saya ndelok teng kitab-kitab sing dadi hujjah iku apa? Alkitab was sunnah wal ijma' wal qiyas. Niki saestu kula sampaiken. Ini minangka kewajiban kula nyampekno perkara niki. Tanpa tedengaling. Nggih, kula sampaikno pundi sing al-haq, pundi sing batil. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna jtinabah. Jadi modal muacak ngoten-ngoten pareng nggih. Ayyu mamra'atin kharajat min baitiha wa hiya muta'attiratun fa hiya za au kama qol niku kirang langkungi wong wedok medal kok omahe nganggo minyak tok nggih niku nganggo minyak tok mawon niku mun dihukumi fa hiya zaniyah dosa dinisbatno kaya wong sing dereng nak minyakan wedokan sembarang kali. Wong sering ngomong enggak pede kalau enggak gini. Aduh, tapi mengapa sampean kok pede nak war bojomu kaya ngerti rupane kaya gedhe duwu. Lah sampean macak lah opo krana wong liya, pengen didelok wong ta. Loh, ngoten boten usah minyakan botosan iki. Cukup disiram karo banyu, budal ngaki pakaian biasa sing brukut, syukur-syukur rai dibon cadari lah nak tenggiri majlis waliman wonten mungkarat ya rasah teko begitu. Kala tajam ihir rijala wan nisa'a. Kan malih enggak usah sel. Di mutamuto ambek nganten iki enggak usah. Kan malih iki kula elingmu. Elingno malih iki. Kok aduh ya rene. Jenengan mungkin nak ngantenan nggih biasane kan koncone teko terus ngejak putu jak niki nggih iki nak kanca wedok sira ndok mending as kanca lanang jangan kanca wedok lah ini yang bisa ya wis ojo sampe diupload tenggine bangsa Facebook didelok no jangan ketok nanti sampean iki didelok wong sak donya. Sengko nak sampean wis seneng pleser tok ndi wis ora usah diupload tok ndi diupload mangan ayam diupload sak obahe diupload ngentut diupload sampean mangan terus enak-enak nang restoran lagi diupload saken wong sing fakir sing delok ya Allah nolongso kono mangan enak terus kita mangane telo mangane tempe mbus lan ngoten ya wis mboten usah ngoten-ngotenan. Wong wedok itu yang paling bagus orang perempuan sing bener-bener tengok-tengok teng omah.
sampai sholat wong wedok teng masjid kali teng omah saya pun di. Iya teng griya teng tengah ngerti nih teng jopo ambek teng kamar saya sing teng kamar itu berarti isyarah manane tambah primpen tambah api. Wong wedok nak sholat modelnya orang kayak wong lanang dikengen dom ba'din a'dok li ba'din kerasannya lebih astar lebih nutupi itu ngantos kayak ngoten eling Sayyidah Fatimah nih. Waktu panjenenganipun sedo niku sadurunge wasiat nyuwun dikubur malam ben gak roh wong lanang nyuwun didokok pendoso mbiyen ra usah pendoso Sayyidah Fatimah nyuwun ben ra ketok sampai kaya ngoten Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha wasiat malih terakhir ngonak kapundhut Sayyidina Ali kon garwa meneh untuk sinten Umamah binti Zainab untuk ponakane orang kayak umi tuh saiki agak loro pak wasiat nah aku mati ojo kawin meneh nah Sayyidah Fatimah nambah justru nopo wasiat begitu Sayyidah Fatimah niku pernah nggih dirawi kanjeng Nabi mboten mboten langsung mlebet kanjeng Nabi tangklet istidzan mlebu aku jare Sayyidah Fatimah jenengan kali sinten sang ya cari kanjeng Nabi kali Imran bin Husain. Oh ampun ya Rasulullah ampun mlebet. Mergane kula mboten kudungan. Dan iki kula mboten kudungan. Lho kelambimu sebagian gawe nutupi sirah. Mboten wonten, mboten gadah. Wontene sing kula ngethok. Langsung disukani kali kanjeng Nabi sebagian saupir ditake kanjeng Nabi to napa diparingi. Lah niku lho jupi, Sayyidah Fatimah az-Zahra kaya ngoten primpene. Ora kudungan aja nampe ana wong liya ro. Nggih, kaya ngoten sederhanane. Pakaian mawon sing gawe nutupi sirah mboten wonten. Lan jenengan bajune sampe an lemari gak cukup. Teng pondok saingan beli baju. Saingan beli wedak. Saingan beli niki aja nak ya Allah sederhana mawon niru Sayyidah napa Fatimah ora iso 100% yo mirip-mirip wong itu ni sing paling apik gak usah hapian ya gak usah hapian gak iso ngetokno iki tumpal tampile diketokno kabeh gak usah ya sing rapet nggih memang begitu nggih ajaran syariat. Wa kiswakal hinna wa kal walawili minal haraiirati ul masaili wa qislan lan becik madakno sapa sira ya wis mungkarat liya padakno ya ora kok campur lanang wedok tok iki kemungkaran sing sering terjadi dalam waliman ya mboten iki tok kata dawi Imam Muhasibi bagi sahibil walimah yang punya omah sing ngadakan walimah itu mboten kena diam ketika semerap wonten kemungkaran ya wis nang kemungkaran termasuk kemungkaran meneh nggih kan sewu inggih menika gambusan nek ana alat malahine kalau gitar sembarang kalir itu haram mboten pareng nggih masyaallah kathah-kathah mboten iki tok. Wakis lang yasno sapa sira wakal hinna lang kaya dene pacar. Niki mboten paham to, teh mriki. Jadi ngangge pacar niki contone teng ngene napa qurratul uyun wakasubhil arusi yadahu bil hinna. Niki termasuk mungkar. Jadi nganten niki macar tangane. Nah, kadang kan biasa niki pun tiap nganten biasane ngoten. Wah, cari gak karu-karuan. Lah iya. Pacaran iki bagi tiang sing dereng gadah bojo kan mboten pareng. Lah waktu niku tesih dereng gadah bojo wis dipacaki, dipacari. Niki te mriki dipun sebut-sebut wa kasubhil arus yadahu bil hinna, contone mungkar, contone muharram. Sawa unka nabi hadratin nisa kama hiya adatu qaumin amla. Boten pareng, eling-eling. Jadi kan awakmu kawinan wis ora sana apa? Pacaran begitu.
wakal walawili lan kaya dene pira-pira swara swara cuwi-cuwi banter ngene niku minan nisa saking harara irati saking pira-pira wadon sing merdeka. Wah, biasanya ngoten rame wedok-wedok cuwit-cuwit gak karu-karuan. Lah itu jangan. Kok eling kula teng Arab ning ngoten. Masyaallah. Nganten lagi teko ditemokno kadang ngoten rame wong wedok-wedok kondur cuwit-cuwit gak karu-karuan. Gak boleh. Ngreksa sira al-masailah ing pira-pira masalah. Karena wazan diwaca masaili. Termasuk haram meneh, misale suguhane arak. Wal khamru was surjuma al bakarati minal manakiri fa'ul isyarati. Wal khamru utawi arak was surju, asline surujun lan pira-pira lampu ma'al bakarati sertane keperawanan iku minal manakiri. Setengah saking piro-piro isi mau perkara sing mungkar. Fa'u mongko ngerkso sirokabe al isyarota ing isyarot. Ini begitu, tapi keren wazan diwaca isyaroti. Maksudnya pun ngeten. Termasuk meneh kemungkaran. Niku pengadatan yang terjadi tinggi setunggalipun daerah anak. Tapi mereka katanya betul wonten. Jadi akhirnya wong-wong niku padha mlebu teng kene nganten. Ningali napa? Ningali darah. Keperawanane mun ilang napa dereng. Nah, niki. Terus akhirnya darah dikai dolanan kali tiang-tiang. Tapi nek niki ketok teng Jawa mboten wonten nggih. Mboten wonten insyaallah. Ya Allah, dadi ningali mulane ngangge lampu didelok. Iki keperawanane begitu. Kala loh, apa ana darahe rata-rata begitu. Ngasline anten perkara rapet terus dibedah. Ya maksudnya wonten apa? Wonten darahe. Sakit. Wa kaunuhu. Mbok iso mbayangno. Wa kaunuhu sahi ala taharati. Walidhuhuli waqtuhu ma'rufu. Ba'dal 'isya au qablaha ma'lufu. Wau terase saene nak mlebet nak dukhul badhe ngempali nggih. Waktu mah malam jam piro? Jam 09.00 ta. Wis pokoke rasa turu. Walid dukhuli waqtuhu ma'rufu. Walid dukhuli waqtuhu ma'rufu. Walid dukhuli. Napa iku jengene lan iku tetep keduwe dukhul dukhule zaud zaujae ne marke kok dikene qala muallif rahimallahu taala walid dukhuli waqtuhu ma'rufu ba'dal isya au qablaha ma'lufu. Niki dohire kena cara kula i'rab niku sing paling enak lam niku lam zaida tapi ora tau ana lam zaida niku. Jadi utawi dukhul waqtuhu iku utawi wektune dukhul iku ma'ruf. Ba'dal isya au qablaha ma'lufu. Apa asline summa ge? Kadang-kadang lo mikir summa dukhulu waqtuhu ma'rufu. Kalau begitu enak. ثم الدخول وقته معروف بعد العشاء او قبلها مألوف. Tapi nggih mboten mantun wong ora duwe kitab liya kitab siji. Walid dukhul lan tetep kedue dukhul mboten mawon kaos saiku. Waktuhu utawi wektune dukhul iku ma'rufun dikena waroi. Ba'dal isya indal sausi isya au ma'lufun atau ya dikena waroi qablaha qablal isya. Ngeten lho nggih. Sing apik waktune dhuhur niku malam setelah isya. Jadi salat kriyen nggih. Bar salat mungkin ketemu kali istri. Jadi kan salat kabeh sik. Sing apik dhe wudu niki. Niki napa namine pun adab-adabe eling-eling niki. Ini mengaruhi teng anak lho nggih. Jangan gerudak-gerudak kaya wedhus.
wa kauluhu sahi ala toharati wa suwabudunakum bisharati wa kaunuhu utawi anani dukhul sahihu konco ingsun ono iku ala toharatin khobari kaun iku tetap ingatasi suci wa suwabu iku sing bener dunakum ngalapo siro kabeh bisharati aslinya bisharatan ing bebunga. Jadi prayoga nih Zaud nak nembi mlebet ing estrine lan badhe kempal niku prayogane duwe wudu resik suci begitu. Terus lha apa bariku? Summa yuhayyi bisalami ya fata summa yusalli mastata'a sabata. Monggo kari-kari ngurmati sapa Zaud bisalami kan salam. Setelah mlebet ing kamare ulo salam, assalamualaikum, dijawab, waalaikumsalam. Saya tidak takut jenengan ini sinten loh ya. Tuma yusoli, monggo kari-kari sholat. Sopo Zaud, mastato'a ing perkorokan kuoso sopo Zaud. Ing ma, sabata tetep opo iki keterangan kengken tahiyah lan sholat. Loh ya, telan kerungu. Jadi carane pun wong diwudu kan, ulo salam terus sholat. Sing api, sing wedok dijak sholat menisan. Pirang rokaat, sak mampune, seket rokaat monggo, satu rokaat monggo. Ana apa kok sholat? Syukron ala tamami nisfidini bidan nikahi dunakum tabyini. Krono syukur ing atase sampurnane separone agomo bidan nikahi kelawan iki nikah. Dunakum ngalapo sira kabeh tabyini ing penjelasan ingsun. Dadi iki minangka nyukurine nikmat alhamdulillah saiki agamane sampun sampurna sepalih. Mergi ngene kok mantazawwaja faqad istakmala nisfadini falyattaqillaha fin nisfil baqi separuh bidan nikahi kelawan niki nikah wis alhamdulillah disyukuri nikmat niki kanthi salat pirang rakaat terserah kula tak cerita macem-macem tiyang sing nalikane pertama ketemu bojo nglakoni apa nak teng kitab nggih kaya ngene iki duwe wudu terus salat nggo ndonga taubat aja kesusunan ya jauh kesusunan. Saya itu aja sholat. Oh, cak maca surat niki waqi'ah. Surat niki alam nasro. Iza ja'a umat macam, masya Allah. Suwi sabar. Oke. Ono cerita. Sebagian habaib. Oke. Ketemu pertama. Biyen itu kan ya maklum ya. Wong lanang be wong wedok itu saat durungi akad kan gimoten pang. Panggil iya ora kenal ora kaya bocah saiki. Saya izin begitu sampai kadang beberapa bulan ngoten. Lah niki habibe kepengin tabarukan, maca mukadimah kitab syifa. Ya ben anake api begitu. Maca mukadimah kitab syifa. Sing wedok nyekeli lampu. Biyen kan mboten wonten apa? Listrik, lampu plek ngoten biyen nyekeli. Ya mungkin saya wedi saya campur niki yo banget to ati salihah nggih nyekeli ngoten. Nyekeli-nyekeli, sing lanang maca kitab syifa. Karepe niku mukadimah tok. Tapi barang krasa kenaen maca kitab sirah Kanjeng Nabi, gak leren sampai katam sung ini. Lho, nggih, muga-muga saged ngoten Pak Jawat. Dadi maca napa niki? Maca kitab napa sih? Syifa sampai katam niki. Ya Allah, gak sedo meneh. Wonten meneh. Wonten setunggalipun habib nih. Suweneng teng kitab. Kapan roh kitab anyar pasti mutolaah tos. Mesti wis. Pamane ngerti pasti cekeli diring dituntun sengaja pamane niki. Ndeleh kitab teng tempat lewati ben semerap kok dijipuk iki. Tenan dicekeli digandeng lho roh kitab. Cekel kita, wah masya Allah, dimutolak dok akhirnya kasih itu karo bucu ini. Mereka ini mutolak dok. Lana awakmu itu gak boleh bucu, gak usah halim-halim.
Nah alim-alim iku sampean nopo mboten kopen iki guyon. Maksudnya kalah karo nopo el? Oh, artinya ora kopen rapi gak kalah karo ilmu sampean. Ibnu Syihab Az-Zuhri itu kalau sudah mutolaah bojone mau dilalekno kabeh. Sampai bojone iku ngendika, "Kitabe Ibnu Syihab Az-Zuhri cara aku lebih berat daripada Maruf. Mendingan aku di Maruf." Mas kitab ngetok, gak ngopeni apa-apa. Imam Sibawai rahimallahu ta'ala, nas mutolak awas ngarang, gak iling bojo. Si jine tempo medal, badi belonjo, tumbas kertas. Balik, tahu-tahu karangane kitab, diobong bojo ini kape. Bojo ini semerap. Apa? Imam Sibawai semerap. Langsung geblak, semaput. Barang pun sadar, langsung bojo ini ditolak. Oh, langge. Niku mulane awakmu nek dibojo alim. Wong alim itu pasti seneng ilmu, seneng kitab. Ana wong alim seneng habiane itu sudah. Ini berarti sudah luar dari alim itu. Wong alim itu tambah ilmune tambah senenge tinggi, gak gelem pisah keng kitab begitu. Ya ora kok terus habian tok. Itu berarti nuduhno urung ngrasakno ladzatul ilmi wa halawatul ilm. Man humani la yashba'ani talibu ilmin wa talibu dunya. Wong loro sing gak warek-warek, wong sing golek ilmu kali golek do. Nah, niku mboten. Imam Sibawai bersedek sadar langsung ditolak. Ulama-ulama begitu. Mulane inti kok pas ketepaan duwe bojo remen ilmu. Kudu sabar sampean. Kudu sabar. Iya. Pamane suwengi timbarno mutolak tok ya wis begitu wis. Kok ngaji, isuk ngaji awan ngaji. Kan sedih lo tamu, ya santen bagianmu begitu. Dan anak kepengen gak ngono yang golek bojo sing apa istilahipun gak gelem kitab ngene iku dolanan tok ngoten iku. Jadi intine mon subhanallah, jadi iki ana meneh sing lucu. Jadi ana wong lanang karo wong wedok, iki misanan cara hubungan kerabat. Seneng iki padha senenge. Ya, padha senenge. Lho kok ndelok keturutan dadi jodhone. Barang pun pertama malam pertama niki subhanallah. Jarine sing lanang, "Ayo syukurna Gusti Allah. Kita sudah ditemukan. Wis didadekno napa? Suami es istri. Salat, sing wedok ya nurut, nyukuri teng nikmat. Salat iki gak leren-leren sampai subuh. Malam kedua begitu lagi sampai subuh. Sak terusnya sampai umur sekitar 70 atau 80. Jadi akhirnya belas mboten kedemek. Loh ya ana sing kaya ngoten, mergane nyukuri nikmat. Lumrah enak kaya awak-awakan kaya sampean piring paling golek syukur cara lain ae. Golek syukur napa liyane so salat. Wah, kan kumpul ya ibadah wis golek syukur iki wae. Wa fi buti ahadikum sedekah. Lah ngoten ah. Wis sakjane dawuh para ulama itu nyukuri nikmat itu kan enggak harus rupa bentuk yang tertentu. Kan enggak harus salat. Lah Kanjeng Nabi teng sebagian hadis dawakan wa fi buti ahadikum sedekah. Ana buduke salah siji sira sedekah mate ngumpuli bojo iku ana ganjaran kaya bisa nyukuri nikmat kang kene iki mawon iku madzhabku. Oh. Allah, syukran ala tamami nisfidini bidan nikahidunakum tabini. Berikut terus ndonga, ya salat ndonga. Masyaallah, dadi aja kesusunan summa yad'u. Monggo kari-kari ndonga. Sapa wong yakni zaud waya tubu lan tobat sapa wong yakni zaud waya tubu jaa min kulli majtanahu lam lo ngoten ya summa tayad waya tubu jaa min kulli majtanahu lam tiroa waya tubu lan tobat sapa zaud yakni wong jaa kabeh ana wedok mesti nek kudu tobat kabeh jaa teko apa iki taubat. Taubat itu kominku lima sange sekabehane perkara ijtanahu kang lakoni dosa sapa wong ing mah lem tiro ora ana mamang iku maujud wis
Bare ku donga. Bare donga taubat. Naubati napa? Sedaya dosa. Nggih, bendungane mandi taubat kok ben anake apik. Lan malih nggih. Nah, jenengan pun badhe ngempali usahakan eling ning gone wong-wong sing saleh ben anake dadi saleh. Aja sampe eling nek wong-wong sing gak kenal. Nggih, kok repot anak niku. Mulane nyuwun sewu aja ndelok film-film sing haram. Meragian ini ku nak sampean kulino ndelok niku kok pas kumpul terbawa eling. Akhirnya masake anake sampean nanti jadi ini kaya apa. Mereka ini yang buat dulu imma kafir wa imma asin mujahir fasik. Kan ngerti? Ngerti kan? Lah mulanya ojo sampai bujum ya orang oleh. Kok wedi nak terbawa pas kempal bayang no niku. Akhirnya anaknya kaya niku kok kelakuan nih. Alhamdulillah. Ojo sampai inti bilang. Oh kalau nggak dulu ini nggak semangat bikin itu alasan setan ada, ngoten gak? Ngoten paham? Kalau nopo iku jengine wabak dada yakro uma kedwaroda, lan ing dalam sausi kintungo lan taubat moco sopo wong ma ing perkoro kedwaroda, kang teman-teman teko opo ma? Wabak dada yakro uma kedwaroda, anu wau nih jeng? Betul-betul aku ni mesti nicai dah. Wabadada yaqra'u ma qad warada ala jabiniha fa ihla nafadla la fanada kualik fanada ya. Ini aku kakain wawu. Wabadada yaqra'u ma ing perkara qad warada kan teman-teman tumuka apa ma diwaca ala jabiniha ing atasi pilingane. Pilingane al-mar'ah kala napa fa'ih mongko ngreksa sira lafanada ora koro lafanada tersiri ai ifad la kadzub ora koro kal muzni kaya jenis surat al muzni yakni surat napa waqiah surat waqiah niki nggih mergane wonten antum anzaltumuhu minal muzni mulane diarani al muzni surat waqiah wan-nasri lan surat an-nasri yaitu apa idza jaa nasrullah wal insyirahi lan insyirah yani alam asyrah wal hifzi lan surat al-hifzi atau ayat hifzi yani ayat kursi maksudnya ayat hifzi wal hifzi fil a'wani jaya sahi lan ayat hifzi fil a'wan sebenarnya a'wan ya biro-biro sinulung jadi maksudipun al-hifzi fil a'wan yani surat ayat ayat kursi ja teko apa iki prayogane maca al muzni nasr lan sak teruse ya sahihu konjo ingsun ngeten nggih nak zauce pun salat mun donga mun taubat nah niki madhep nak estrine lungguh nak sebelah salam lajeng nyerehno niki nah tangane ting bon gunane atau ting pilingane. Cekel ngeter. Ambek ndonga niki jengene yaqra uma waraja. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaih. Wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaih. Ditungakno ngoten dicekeli ngeten. Ba'da niku ambek tangane nyekel nok bon gunane sing wedok. Ambek cekeli ngeter. Nggih. Pertama maca meneh surat Yasin perayaan. Itu mriki mboten disebut Yasin. Bar Yasin karo tangane nyekeli nggih rada suwi. Waqiah. Duha. Alam nasro. Ayat kursi. Semeneng ae kowe ngene ae. Nggih. Wes paham niki? Ya suwi, lha kek kepengin anak api apa elek? Iku sabar. Ngono bojo ora ngerti kandhanono. Sabar, sabar. Ya. Ini mari kita bersama usaha. Nggih. Ayo salat sik, Mas. Iki ndonga sik, Mas. Ngoten. Kok terus ngene warai, sapa ngerti bojomu goblok ora ngerti apa-apa.
urono ya lan aku cuma salim ya wis elingno nek sampean kan ati ngaos ya kan maca surat iki surat iki bojone gregeten iki tahlil lho. Ola ya Allah anak wong lanang gak sabar wis ngempet pirang-pirang tahun mbok kon maca iki wis geger wae ya wis cuma ngelingno nggih. Kala nopo iku jene wayan dikene iki kriyen terus masuk wa yasallu wallahu taala. Jam berapa?